Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Selamat sore ya. Selamat beraktivitas, selamat menjalankan tugas. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share ya. Channel Budi Antoro, channel Wong Desa Bolo. Sopo ngerti sing nge-like, sing share, muga rezekine tambah lancar, tambah rezekine ya bolo ya. Iki ngevlog diwan bolo. Yo ini iki. Iki cuacane mendung banget iki. Mau udan. Ya tak donga muga diparing ana rezeki lancar, digampangno. Sekabehane dipermudahno urusane bolo kan kanca-kanca kabeh. Tetap semangat. Aja patah menyerah. Semangat terus pokoknya bolo. Iki aku nang omah, mang metu di jinjing karo mak aku bolo. Wis pokoke kanca-kanca padha sehat kabeh, sekir kuasan kabeh aku nang kursi roda ini bolo. Mergo aku lara bolo, durung iso laku, durung iso sehat, sikile durung sehat, durung iso krasa. Yo ngene iki ya, tetap disambangi, tetap berusaha, berdoa selebih dipasrahke karo sing Maha Kuwasa bolo. Iki to kamerane. Iki mendunge peteng udan yakne. Hawane panas pol ora kaya biasane. Iki meh ngonten apa aku yo bingung. Mergo aku durung iso mlaku cek nang kursi roda terusan piye kontene gawe konten apa. Lah yo sak omong-omonge lah yo bolo yo. Hawane panas banget, tak ombeni es teh ben rodok seger sithik iki. Iki wis mulai gerimis angin. Nah angin paling yo ora udan iki biasane. Nah angin ora udan tapi meneh. HP ini wis rontok error. HP Android Oppo A3s tanggo gawe konten, tanggo nggih apa, tanggo belajar nggih konten. Durung iso tuku HP bolo mergo yo durung iso kerja. Mergo yo ngene keadaane nang kursi roda bolak-balik blung, nang kursi roda nek ora percaya. Iki bani lho. Nang kursi roda lho bolo, nang kursi roda. Yo ngene iki sambil dina aku yo ngene iki. Nah esuk tangi ngono kae Dede. Jam 9:30 mlebu nang kamar dibopong. Urusan apa iku? Salin, sibinan, salat, bersalat, turunan kok biasanya sore ya metu. Lho bolo cuacane udan, tak kecilno ya udan. Udane ora patek deres, gerimis. Udane campur angin bolo. Terus kan piye nang. Hawane adem seger. Layak hawane mau panas banget ya. Nyampe kono udan, angin. Tak lanjut meneh bolo. Alhamdulillah paring udan seger. Tandurane ben padha seger bolo, sawahe ben agung ya. Angine sepo-sepoe nang jaba.
dukung terus channelku ya boleh yo, muga iso ngejar jam tayang, muga iso monet, iso gajian, amin. Tak dengake kabeh sing para pemula apa iku YouTuber, muga ya padha sukses kabeh. Muga dungane padha diijabahi karo sing kuwasa ya. Berusaha dhisik, kabeh wong berusaha. Aja pernah apa mengeluh, tetap semangat. Aja putus asa, penting ki yakin. Yakin donga dilakoni selagi dipasrahno karo sing gawe urip kula. Apa, Mak? Apa? Loh, aku bola. Ntar gombalan. Emang goreng tempe tok? Dia kata berkabeh wis. Goreng ora tenan. Mangan wae. Mak, engko wae lah. Lah iya. Mangko. Karsa juga, Mak. Turun kon. Turun Turun buka. Nganu ora, jak nggih konten dari seneng wong. Lho, pokoke seneng Karsa iki. Sengaret emang. Sengaret. Turu ya ben turu rasa begah ban. Baru Mbak ben turu. Sekolah cek prai sesuk mlebu paling ya. Sesuk Setu wae. Pae do mlebu sekolah bolo. Sepi, biasane ngene iki kancan Karisa. Nonton bareng. Udan ya penang. Tak ada kemewahan ini lah. Ben penak deh nyekli yo. Ki wong desa Mayo niki gedekane kayu. Ki irunge randuk pengarep pilek bar bodo bar poso. Kaget poso sasi full alhamdulillah. Ora ana bolonge senajan awakku kaya ngene, senajan aku lara tetep melu poso. Tetep ngejalano apa iku wajibane tetep dilakoni. Donga sapa ngerti dijabah karo sing kuwasa. Mukjizat yo bolo. Tapi karek awake dhewe. Sing awake dhewe niatan pengen mari, mosok wong lara ya ora ana tambane. Nak sore ini nang njaba ya adem, nak nang jero kamar malah hawane panase pol. Perang dino ora udan ki lagi. Kayak udan gremes wis terangan. Mari udane campur angin, nak campur angin ngono kae. Ora sedo udan. Panyi-panyi yo. Pokoknya nyerang es teh. Ya dari tanpa minum es teh dulu. Kapan-kapan nak apa iku? Adikku lunga nang Purwodadi meh arep titip iki lho. Titip siput, titip kerang. Nang Babalu Krab Purwodadi arah Danyang Bolo. Nang kono iku paket 30.000, paket 60.000, paket 100.000 bolo. Ayo wis pernah ngrasake pisan nang kono. Enak masakan sedep rasa. Mari aku yo durung iso lapo-lapo meh nang ndi yo ora iso. Nah, apa iku pengen apa ngono kae yo. Aku kadang ngakon mak aku, nak adikku nang omah yo ngakon adikku ngono kae.
Yo dongake aku muga yo ning iso mari ben iso gawe konten sing iso mlaku ngono kae. Iso nang ndi gawe konten. Iya kontene yo nang omah terus nek wis piye meneh. Yalah kabeh dijalani, disyukuri, dinikmati. Ora bersyukur rak bakale apa iku rasake nikmate yo. Duh Kang Mas. Iki desane Desa Truwolu, Kecamatan Ngaringan. Alhamdulillah dalane wis kene dalan jero-jero wis apik, wis dicor kabeh. Ngarep omah iki yo cocoran tapi cocoran ndek biyen. Aku isih sekolah mungkin cocoran ke partai PAN gitu. Sing kerja yo tangga-tanggane. Soale kan ben ana apa iku penghasilane iku lho. Ben ana pemasukane kanggo tangga-tanggane. Kae pitik katene mae pitik Jawa kok malah pitik kate diupeni sapa engko anake dadi kate apik-apik iso didol. Wong desa ki yo apa tak anane yo tani ngurmati sapi. Tapi iki ora ngurmati apa-apa iki. Makku ki ngurmati mirmut malah ngurmati apa iku wedhus do lara didoli ndek mbek. Ya paling pas apa iku ana penyakit kalau penyakit wedhus do lara do mati do didoli. Anu kok ndredeg iki. Suasane ya iki sore-sore. Apa omah iki omah sebelah iki omah kosong awet aku cilik. Mungkin aku wis umur 2 tahunan yo tahun. Pas TK omah kuwi wis umure mah nak 20 tahun yo luwih. Nak luwih paling sekitar wis 20 tahunan paling omah kosong. Angger apa iku angger ana wong mara, wong ado, kadang ngono do diroi barang sing ora ketok ngono kae. Kadang ana sing diroi wong wedok, nggo lambe putih, linggih, sikile kandha-kandha ngono. Tapi selama iki aku yo durung pernah diroi bole. Ya wis coba lho. Kontene sakmene wae. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.